langsung slem geng, lo langsung slem. Tapi apa mbah iki mbah, langsung gelap. Sentek ya geng, oh kena geng, alah wering geng, ngek ah iki tuh cuma wake ternyata geng, lo salam lep mak ternyata iki ya lah untuk ini apa sep ngomongin tekelet cep wih tawes geng tawes mantap gemplongkan lagi. Memang ikannya banyak geng, pokoknya di jembatan angker gini pokoknya iwak ya gambian. Lah sampai 5 menit sempat selem 3 selem loh geng. Ya apa iki ya apa langsung selem kau mlebu tapi ra gelem nyantol. Wah memang jembatan angker ini berbahaya geng, dilarang kita berisik atau berbicara yang enggak, harus diam boleh mancing. Intinya siji bah menurut mancing buah paring rezeki wak sing kathah sing ageng pamit iku kudu ngono. Usahakno nek ning dinding kon sing biasane wong kenal utawa wong angker serem harus pamitan, kudu pamitan. Lek yo omong yo buah menurut mancing ndek rezeki njaluk iwak kudu ngono. Mulai mlaku geng pancing iki geng boleh ro kalau mlaku ke gremek ya. Boh pohi mangane dinteni biasanya grem langsung slep belum sak kendo kan boleh, tapi masa ditarik reneng bahaya ora. Lu mlaku to si mlaku banyu nek bagian boleh geng, geng si mlaku banyu nek bagian boleh geng. Lah langsung slem to iwa apa jan iki sik nyara gelem nek geng, coba lagi mlaku nek geng boleh mlaku nek ora slem slem delep terus tarik reneng apa nih lo mangane walon iki mesti iwak gede ini biasanya babani mangane kalem sopan santun slep tarik kosong song iwak apa jadi beden memang serem gini. Kimpul itu kondelep slep tapi tarik reneng iwake. Aku kayak kimpul iki mlaku ora slep ndelep. Ndani sih. Kentuk tok lagi kentuk. Yo mlaku yo. Mandek. Oh, terus lemnya ayolah. Suwe. Entek makan iki. Makan entek. Lo makan entek. Taruh lagi. Langsung slem geng lo langsung slem. Tapi apa mbah iki mbah, langsung gelap. Sentek ya geng, oh kena geng.
Alah lah. Kering, geng. Ngek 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 ngek. Wah, iki tuh. Itu emang wake ternyata, geng. Loh, salam lep mau ternyata iki ya lah. Kita lanjut berjuang lagi, geng. Bentuk nih, bentuk boy loh. Bentuk mandek nanti. Bentuk, geng. Slem. Aduh. Lolos, geng. Lolos. Umpan masih ada. Lempar lagi. Bentuk nih. Slem. Jan wae piyai makane. Sowantun. Jan wae kiai. Jan wae piyai ndelep ya. Ora malah no bal. Dilat sik. Dirasakne, dilepehne. Dilat sik, dilatne. Jangan ndelok. Nggone jeblok, geng. Pindah.